Para siswa sugeng pinanggih malih kalian program pembelajaran audiovisual produksi Balai Teknologi Komunikasi Pendidikan ing Ngayogyakarta. Unggah ungguh bab tata kramane mlaku kalebet kabudayan Jawi. Kejawi saged kangge nguri-uri kabudayan kala wau, pangetrepe tata krama mlaku ugi kangge njagi kawilujenganing margi. Para siswa, mlampah minangka salah setunggaling kabetahan. Tiyang mlampah wonten tata kramanipun. Tiyang kedah mangertosi lan gatosaken bab tata krama kala wau. Tegesipun tiyang mlampah kedah ngatosaken lan ginakaken tata krama kala wau. Salajengipun kados pundi cak-cakan lan tuladanipun. Semonggo dipun gatosaken wonten ing tayangan-tayangan menika. Wah, seneng tenan ki mulai esuk. Oh, nyeneng ya tenan. Apa meneh arep mulai esuk ngene seneng banget aku. Wah, ngono, yen bali esuk terus kapan sekolahe? Lah wong dolek esuk iki mau ta kok. Ya ra kleru bapakne buburne do toto-toto ae lho. Sebab sesuk Senin kan ujian nasional to. Saiki mlaku bareng wae ya, rasa ngeblis piye? Ya tapi winginane ke si Daniel Chelsea Perola serempet motor. Wis yo, bareng-bareng. Piye saiki? Para siswa perlu dingerteni menawa murid-murid SMP Negeri 14 Ngayogyakarta iki padha mulih rada gasik. Ora kaya adat sabene. Ridwan, Wisnu, Ibnu, Yusuf, Iksan, Atika lan Fatimah padha arep bebarengan mlaku mulih. Sabanjure padha digatekke bab tata kramane Ridwan sak kanca nalikane mlaku ana ing dalan mau. Kaya ngopo kahanane lan apa kang padha ditindakake, becike semonggo digatekke tayangan-tayangan iki. Apa meneh saiki mata pelajarane ana papat. Wis rasa ngrembug kae ngae musuh kelas 1 yo. Wah, ya cocok kuwi. Ah iki suwe tenan ora dhewe dengar bisi wae. Yo. Dia kono iki ngarep dhewe iki. Wah payah tenan. Ngawur sak penake dhewe mlaku yayaan. Mas, iki dalan rame. Yen mlaku sing becik utawa sopan. Nggih sampun Pak, kula nyuwun pangapunten. Kula sak kanca ingkang lepat. Sepisan malih kula sak kanca nyuwun pangapunten. Ya wis, sing hati-hati. Sesuk ora dibaleni ya. Nggih Pak, matur nuwun. Amin untung bae wis lunga iki. Guyon gak jorone barang. Wah, meh wae to modho keserempet motor. Saiki awake dhewe ora usah gojekan. Tur mlakune ora jejer telu. Undang ngewuhke wong liya kang uga mbutuhake dalan iki. Kaya sing dingendikake Bu Guru kae lho. Alah kowe rasa sok tau bayamu tok mliti. Sok-sokan. Wah,
dasar bocah ngeyel dikandani apik-apik malah ora dadi karepe. Coba yen mau mangkel tenan karo kowe mesti iso dikuampleng tenan kowe karo Mas. Ya ben ra apa-apa. Ya wis lah, saiki mlaku sing sopan loro-loro wae. Yo, wis hati-hati. Para siswa, patrape Ibnu, Yusuf lan Wisnu ing tayangan mau ora bener. Jalaran lakune ana ing dalan sinambi gojekan lan uga jejer nganti luwih saka loro. Kang kaya mangkono mau dadi repote wong kang nitih sepeda motor ing burine dadi bingung. Saking bingung lan gugupe meh ngerempet nabrak Yusuf, Wisnu lan Ibnu. Sabanjure entuk-entukane bocah telu mau padha ditukani. Ewetene ana ing tayangan kuwi Ridwan kanthi tanggaping sasmita nyuwunke pangapura kanca kancane kang kleru mau. Kejaba iku Ridwan uga ngelingke marang kanca kancane menawa patrape mau kleru. Wondene tata krama mlaku kang bener nalika mlaku ing dalan kaya kang wis ditindakake Ridwan, Fatimah, Iksan lan Atika. Rumah kaget tenan skill wong barang masuke. Lah unek-unek ke aku kan piye? Rasa kaget wae. Cah dulu tak klites mau. Wis ora rasa pikir. Wah. Nuwun sewu, Pak. Monggo nak, monggo. Bocah ki yang Napa to, Mbah? Kuwi lho, Le. Bocah telu sing ngarep ki mau lho. Ora bener kuwi, Le. Dene sing mburi kuwi becik. Kuwi kang perlu kok conto, Le. Lah kowe wis iso kaya sing mburi ki mau urung, Le? Nggih, sok-sok, Mbah. Yo aja sok-sok. Luwih becik ya ditindakake, Le. Iya, Mbah, insyaallah. Yo iki diwangi nyekel iki. Nggih, Mbah. Para siswa, ana ing tayangan mau kagambarake kahanan bocah saiki kang kala mangsane ora ngerti lan ora bisa ngetrepake tata krama wong mlaku. Mrikine nalika mlaku ana ing sakngarepe wong tuwa. Ibnu, Wisnu lan Yusuf padha ora ngerti unggah-ungguhe wong mlaku. Dene Ridwan, Atika, Fatimah lan Iksan tansah nggatekake tata kramane wong mlaku. Nalika mlaku ana ing sakngarepe wong kang lagi lenggahan, becike awak rada mendhak utawa rada bungkuk. Kejaba kuwi becik uga kanthi aruh-aruh mawa basa kang migunakake unggah-ungguh. Kaya ing tayangan mau, nalikane Ridwan, Atika, Fatimah lan Iksan liwat ing sakngarepe wong lenggahan, dheweke ngajeni wong mau. Sabanjure wong mau uga males ngajeni Ridwan, Fatimah, Atika lan Iksan. Sabanjure coba padha digatekke apa meneh tata kramane wong mlaku iki. Wah, mau kok lek mlaku rindik banget to. Lemat-lemat slep bae no. Yo. Lemet power. Lho. Bocah kok ora ngerti tata krama. Sorry, Pak. Wah. Coba, Mas. Arek kudune iki ya ngajeni karo sik ning ngarepe to. Karang iya, bocah saiki mbok menawa durung ngerti tata kramane mlaku nglancangi wong liya. Lah iya. Yo, rada dikasih Dik. Koncone wis do ning ngarep kae lho. Ya iya. Sewu, Pak. Monggo Mas. Lah iki kancane wis do ngerti tata krama. Oh, Pak, mestine bocah iku mau wis ngerti tata kramane mlaku nglancangi wong liya. Yo, rada dikasih Dik yo. Ya sing dadane yo. Bocah ki pancen kebangetan tenan no. No. Didesike no. Mandek sik. Mandek. Bela, Alex bela. Apa? Yang nglancangi wong ing dalan, becik ra ya sing sopan. Syukur sapa aro. Kuwi lho becik. Ya wis, saiki mlaku rindik-rindik wae, rasa santer-santer. Wis, aku loro-loro. Sok-sokan. Para siswa,
Ana ing tayangan mau Ibnu Yusuf lan Wisnu digambarake minangka bocah-bocah kang ora bisa ngetrepake tata kramane wong mlaku. Yaiku ora ngerti tata krama nalikane nglancangi wong liya ing dalan. Beda karo Ridwan, Atika, Iksan lan Fatimah. Bocah papat iki wis bisa migunakake tata kramane wong mlaku nalikane nglancangi wong liya kang ana ing sakngarepe. Mula ya kaya kang ditindakake dening Ridwan, Atika, Fatimah lan Iksan kuwi kang wajibe padha ditindakake dening bocah-bocah nalikane padha mlaku ana ing dalan. Wis ya, aku wis tekan omah. Sok ketemu neh ya. Wah, iki omahe Ridwan pena yo cedhak banget. Ya, dah. Para siswa, cukup semene pepanggihan kita wonten ing program pembelajaran audiovisual produksi Balai Teknologi Komunikasi Pendidikan ing Ngayogyakarta. Muga-muga tayangan mau migunani tumrap para siswa. Mrigine anggone ngeterpake unggah-ungguh utawa tata kramane mlaku. Usana para siswa, sugeng pinanggih malih wonten ing program pembelajaran saklajengipun. Nuwun.